Asal. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Ya, tenang. Iya, semangat Pak Yoyo. Nembang ngarepe kayak itu kan ciri khas saya. Kemelangkul pas mulai tanggapan. Piye kabare sae? Bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat tadi? Sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ke-7. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan Sritinon ing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Sritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo. Ela-ela terus. Iya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nah, nggih. Jadi sak bisa-bisa mung diliki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh ila. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhae mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo, coba. Surya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis esuk-esuk ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk.